sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga kabeh dadi berkahi Gusti Allah. Amin. Dirahmati Gusti Allah, diparingi bagas waras lahir batine, diparingi panjang umure, diparingi berkah rezekine, diparingi sholih-sholihah putra wayahe, lan muga-muga sedaya dipun paringana husnul khotimah pungkasane. Sah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung, awit saking paringipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun, kula panjenengan sedaya wonten ing siang menika ditakdirke dening Allah bisa do kumpul nang majelis pengajian kanthi ora nemokake alangan. Muga-muga pakumpulan siang menika estu-estu dadi pekumpulan sing diridani Allah, ingkang saged ndadosaken lantaran kita sedaya tekan anak putune kabeh do paringana slamet. Slamet dunya, slamet akhirat. Nek ngeling-eling dawuhe Allah nang Al-Qur'an nanggon surat Tabarok wis tau maca apa urung ya, Kang? Kula niku mung cok ngrungu lek maca. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Nek ngeling-eling ayat niki kula sampean ki lek urip njur dadi kepenak. Apa? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Gusti Allah ndadekake kula sampean urip iki dicoba, Kang. Kula sampean urip kaya ngene iki dicoba. Waras apa gendeng? Ya. Niki dipun coba. Lah ya menungsa ki lah ya ana sing waras, ana sing matine mangke kula sampean ya dicoba. Matine iki mati sekarat apa mati sedo? Lah ya beda to ya, Kang. Nek sekarat iki matine ya sekarat. Lah niki. Dadi wong urip niku ya dicoba, wong mati ya mboten saged wong iku lepas kok cobane Allah, mboten saged. Urip mesti dicoba. Sing iso lepas kok cobane Allah ki namung tiyang edan. Priye nek sampean arep ora dicoba ya dadi estu niku wis ora wajib salat, ora wajib ngaji. Priye, Kang? Nek urip ki ya kudu ngaji, nek ora ngaji ya jenengane ya gendeng kok kuwi kok. Pripun? Arep milih waras apa milih Ya nek kula sampean milih waras kudu siap diuji.
Paham mboten? Kula niku tau buka hadis Kanjeng Nabi nate ngendikaaken dhateng para sahabat ngaten. Para sahabat zaman biyen ki nang negara Bani Israil ana menungso sing dicoba karo Allah. Dicoba apa? Menungso telu ki dicoba lara kabeh. Ayo coba lara ki ya susah ya Kang ya. Wis tau lara. Niku larane beda-beda. Sing siji karo Gusti Allah dicoba lara belang. Belang ki ora patek rasa larane ya rada mateni pasaran ya. Iya ora Kang. Jadi dicoba lara belang. Sing nomor loro dicoba lara rambute ora tukul apa sirahe ora tukul rambute. Dadi ya jan plontos kae ya susah lho Kang nek mangsa ketiga. Kok macul ora ndek caping iso kaya arep pecah ndase kok. Ngene ten. Ah sing nomor 3 tiyang niki karo Allah dicoba lara picek ora roh apa-apa. Masya Allah, tak pikir-pikir ya coba apa. Lagi terus Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam kae kawulaku sing tak coba lara belang, tak coba lara ora metu rambute sirahe, tak coba picek kae kono takonono. Susah pora. Engko nek kepengin mari ya tambah nono. Lah wis mari kok engko ya dikai bebungah apa ditakoni kepingine unggih. Pertama teko nang sing lara belang niku. Mendo-mendo menungso. Assalamualaikum. Kang gerseran jawab beri. Andel-andel ya Waalaikumsalam. Monggo nggih. Takon-takon. Wilujeng pangestu sak kondure nggih sami-sami. Kula niki sowan mriki sepisan silaturahim. Kaping kalih kula niki namung badhe matur dhateng panjenengan dos pundi. Sampeyan diparingi lara belang niku sampun dangu napa nembe? Alah, pun dangu. Saeling kula awit kula alit ngaten niki. Raose pripun? Nek raose mboten sakit. Terus nggih ngeten niki dadi kula niki cacat ngantos semene tuane mboten payu rabi. Dadi mergo le belang kuwi angger wong wedok takoke ora gelem. Bab ciri belang wah. Susah no mboten. Wah nggih nemen susah. Mpun sampean tambah kalah, mpun teng pundi-pundi ning dereng mantun. Nuwun sewu, kula menika sowan niku nggih ya arep melu ngeringan-ngeringanke kesusahane sampean. Kira-kira nek kula niki melu urun-urun etok-etoke tetombo ngoten pikantuk napa mboten supaya sakit panjenengan niku. Walah matur nuwun sanget Mas. Kula niku lek ikhtiar tombo pun teng pundi-pundi kok dene penjan kok lomane kat matur nuwun monggo. Nggih, pun kula lek nambani mboten angel-angel kok mboten sanggo apa-apa. Pun monggo sampean tak aturi mblejet. Pambine kon nguculi. Terus adep-adepan kula tak ndonga sampean amini nggih. Ning saleh ngamini merem nggih. Niki malaikat niki mendo-mendo menungso dadi niki tiyang mboten ngertos nek niku malaikat. Pas ndonga rampung donga disepul bub. Terus kon ngilu. Sekarang jajal ngilu Kang sampean saiki ijeh belang pur. Ngilu nggo kaca loro ngarep karo mburi. Ala iso kena gendelok ngarep mburi. Alhamdulillah. Alhamdulillah dimak kira. Matur nuwun sangat Mas, matur nuwun panjenengan kok maringi pitulan dateng kula. Ya ora apa-apa kuwi kabeh-kabeh kersane Allah. Sampeyan saiki wis mari kono, alhamdulillah bunga tak tambahi bungae gelem. Matur nuwun. Menapa Mas? Aku ki duwe kewan telu.
Siji unta, loro sapi, telu wedhus, sampean nek tak wae milih endi? Nek ora kena kabeh. Kudu salah siji. Sing niku tiyang nu, kula nggih tak milih untane mawon, Mas, nek ajeng diparingi niku. Oh ya, tunggu sedelo tak jikokke. Malaikat kesah. Sedelo pun nuntun unta, wedok meteng tuwa. Wah, jan masyaallah. Ya, dopeni ya. Nggih. Wis. Bar wis ngono, malaikat tindak pindah nanggon wong sing lara gundule ora metu rambuté. Terus tekan kono takon-takon. Sampeyan niku kok tak delokke kok mengkudungan, wenten napa to? Kula niku nek buka kudung klingsem. Napa? Gundul kula mboten enten rambuté. Nek tak buka niki mangke nek mlaku mriko-mriko jan gepoyokan cah cilik-cilik kadang-kadang dituthuki ya. Niku pun pel kapan awit lahir. Anjur wis di ikhtiarke empun malah ana sing ngandani kon golek ndok urang barang. Diurap ndok urang mboten tukul rambute malah meng amis tok. Malaikat ngendika, nggih kula sowan mriki tak menawa diterima nek kula tak udu melu-melu ndonga supaya sampean ki diparingi rambut kaya umume para menungsa ni pripun. Wah matur nuwun Mas, matur nuwun sanget. Aku lek nambani ora manggondok urang, ora manggondok wadrbang. Wis ora sampean dingkluk madhepke aku mripate merem. Nggih. Madhep kene terus merem didongani kalih malaikat niku bar didongani sebuli sirahe kok saknalika gatel niki. Wah kok gatel sangat, kukur nek gatel terus dikukur saknalika tukul rambute mongko jan ngandan-andan. Wah masyaallah niku saknalika lho niku lek tukul rambute ngandan-andan api-api rambut ki ngandan-andan. Ana sing takung dilojor kae ya ora apik. Nggih napa mboten? Nek sing brintik nemen ya ora apik wong ki watake rada cengkiling. Niki andan-andan. Alhamdulillah. Ora ngilo kena Kang saiki. Wah ngilo. Terus dimahak-mek karo melang-meleng. Alhamdulillah. Wis bungah matur nuwun sanget lah saniki kula pun bungah sanget. Wis umum kancane. Tak tambahi kebungahan sampean gelem napa aku jeh duwe ngean kewan werna loro siji sapi loro wedhus nek kowe tak wehi milih sing endi. Wah nggih kula tak milih sapine mawon ben kena gawe megawe. Wis tunggu sedela ya tak jikok nggih. Malaikat rawuh nuntun sapi wedok meteng tuwa. Nyah kidopeni kono. Wes malaikat tindak. Terus nonggon sing lara picek niki. Dodok-dodok lan asalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Nggih. Sinten nggih? Kula tamu. Wonten perlu napa? Nggih ajeng sowan ajeng takon-takon kali sampean. Oh nggih monggo, monggo. Sampean pundi? Mboten sah takon pundi, pokoke kula ngisor langit. Kula sowan mriki namung badhe matur, terus pundi? Sampeyan niku le diparingi ora presa niku wis pirang taun. Awit lahir, Mas. Susah walah nemen susahe ngantos sepriki. Kula niku dereng ngantos weruh rupane wong lanang iki kok ngapa, rupane wong wedok ya kok ngapa dereng nate semerep. Abang iki kok ngapa ya urung tau weruh wong pancen ora jan susah tenan. Wah, wis tambah kalah ampun. Ning kalau dereng dipun paringi kasil. Nggih niki ngeten, Mas. Kula mriki niku ajeng taren kali sampean nek upamane kula nderek-nderek udu njalukke karo Gusti Allah supaya sampean ke diparingi awas ngono. Walah matur nuwun sanget, Mas, matur nuwun, matur nuwun. Nggih pun monggo. Sampean ngamini mawon kula tak ndonga. Oh nggih. Nambah niki ming didongani.
Ini wong malaikat kok ya sing donga ya. Ane sing donga aku ngono ya mbah kuwi. Ah malaikat. Mandaus donga damini rampung. Wis ora dirauke nggon raimu kuwi tangan lorone wis sampean. Nggih. Begitu dirauke niki tangan medhot mripat niki melek jan teko manike ketok mripate blalak masyaallah. Ora kaya wong sing rada ngantuk kae. Wah, jan teko melek tegak. Namatke kono. Kae kitirane mubeng. Sing kae lampune mati ngono kuwi weruh kabeh. Pripun? Alhamdulillah. Rasane wong awas niku jebolane nikmat sang. Ya wis disyukuri. Nggih, matur nuwun. Tak tambahi kebungahan sampean gelem. Nggih, nderek mawon. Aku ijek duwe wedhus. Nek tambahke sampean arep, nggih, matur nuwun. Malaikat Kisah kedap dateng wis nuntun wedhus wedok meteng tuwa. Nah, dopeni. Pun Kisah malaikat matur dhateng Allah Gusti, sampun rampung tugas kula. Kawula panjenengan tiga ingkang sakit kula ikhtiari kula suwunaken dhateng panjenengan sampun ngijabahi, ingkang belang sampun boten belang, ingkang plontos sampun tukul rambute, ingkang wuta sampun awas. Ya, wis. Wah niki masyaallah. Sugih nemen tenan niku. Sing diswapi yo dilelah sapi niku manak sing di unta yo ngono. Mandang wis dadi wong sugih. Allah nimbali malaikat niki wae. Malaikat dalem. Kae kawulaku sing mbok tambani kok wae kewan kae saiki wis dadi wong sugih kabeh. Kono kok ujinen. Diuji. Oh nggih. Malaikat terus teka nang sing duwe unta niku. Mendo-mendo wong ngemis. Lah arek muji niku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sowan kula Mas, kula niki jeng tebih. Papan panggonanipun mriki mlampah, mongko mlampah kula nggih pun rekaos mboten sanes. Kula menawa badhe nyuwun sak paring-paring. Njaluk apa? Anggih sak paring-paring unta nggih purun, unta wewehke. Anggih anakan unta ya ana regane. Nggih turahan susu unta ora wehke wong ngemis. Pokoke ora ngenehi. Karo malaikat nganti dielekke. Apa iki unta iki tinggalane wong tuwa muni ngono. Monggo malaikat niku sing ngerti critane. Sampean mbok ampun ngapusi Mas, kula niki menggadhe nyuwun sak bareng. Ora, pokoke ora usum ngenehi. Nggih nek pancen panjenengan boten kersa maringi kula badhe ndonga muga-muga sampean dipulihke kaya maune. Niki malaikat mungkur niku kok unta nang kandang mati kabeh. Awak guatol dikukur diculik lambene belang meneh jajal. Kapok kowe. Ya, iki mergo medhit iki. Tuh setulur